kayak urung. Api lera. Ayo ngene lho wani melo gaya kono. Ha ngono. Koi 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 koi. Leren leren tumbuh. Itu sih. Ora ketok wajah sendang. Wes. Kae ning kae. Ya Allah. Irunge bayi tamu. Ala kita tipu kopi. Nek jerene istirahat dak kae sak munyer wong e. Ate ibu. Kabel. Kabel gratis. Kabel gratis wae aku teko kono-kono. Urung nopo wong sing lekas ape mantep. Lorong pelangi. Lorong pelangi, lorong pelangi. Lorong pelangi. Lorong pelangi. Ya bon. Rugi ya, lek kok ditutup ngene.
Aku tuh guys. Jalanan apa? Ya aku sih opo wis kono. Adik mulih sik ra. Mulih. Kowe ya, Sir. Tak gone. Udan enggak wani ngetrum. Lah sing listrik-listrik ora mampu. Iku listrik iki. Listrik iki. Monggo buk iso buk wak ngene. Ya. Apa? Lah opo istirahat to siang?